teman-teman, terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kali ini acaranya Bu Nurin delok manten. Yuk kita nikmati keseruannya iki. Iki bolo-bolo gendari sih. Nah, sik terlantar iki manten kutri manten e. Piye iki? Lah macak mang jam pira? Kok nggu? Kesusu apa ora lah macak mau? Batu res mangkat ora mangkat. Ngono ya. Padha aku. Tapi kena keri dhewe. Ternyata nang kene ya kok akeh tunggale. Ora apa-apa. Berarti lemu bibiran ya ora sida klanu ya ora gampang ya. Ya. Iki malah iki bolo berapa tahun? Pirang tahun dak cedok? Ya nang lek 5. 5 tahun dak ketemu ya. Saiki bodo kaya ngene iki marem kula wong mangkat dak ketemu nang ngipi ya ketemu bolo. Ora keterematan ya ora cedok. Tenanan lho awakmu paling nang gangri aku ya waktu repot. Wis pokoke sehat ya. Nah rezekimu lancar kabeh yo ngono wis. Kajet dipacari. Wong duwi lho enek ning kene. Nah iki bae mantan iki. Bekom. Piye Bek lek macak ke jam piro iki mangan? Nah, iki mantene rung temue. Adat Jawa. Suasana aja. Oke, monggo kita kasih satu lagu lagi. Nah itu. Ini nyagel ya kulit. Bunga-bungan. Wis enak rene iki. Macai bro. Ya lek mek celat-celat beli. Paling ya di ya piye iki mbak-mbak mantan iki ya piye ya. Ya susah jiplek kok muga rezeki lancar sehat ngono ya piye ya. Nggih, sehat. Enggak usah mikir temen-temen Be, enjoy, santai. ya buntat tok epet ngono kok dijak coba ngono kaya wong mendu. Stop bene, sabar. Wiwit bisa Wis teka. wis teko. Wiwit Mas wiwit kae wisan. Wis telepon Sahrul. Telepon Sahrul. Sahrul sing Dukon jajak prayo wis to wong biasane. Sahrul mau iki pan wis teko to ya men-men yamene ngono. mana carane ono telepon anu wiwit. Sahrul. Nggih, paling wis anu Be. Nang iki bola legendaris iki petung kondang. Petung lembut ngono ngomongnya apa no ya. Nah wis tuwa yo.